Maju. Cok, piye iki karepe? Karepe wong Pringgodani iki Joko piye? Wong ora perwira, wong ora ngerti lor kidul. Ngono lho kok arep wisuda dadi ratu Pringgodani. Apa kuwi? Anggepe apa? Raden Gatotkaca kuwi sapa? Cok. Awake dhewe aja trima. Kudune Kadang Braja sing nyekel panguwasa Pringgodani. Ora kok ngawur-ngawur galar. Aja gelem diitak-itak karo Pandhawa. Maju. Diobong. Yo. Pancen bener, Cok, pancen bener. Iki mengko yen tok Gatotkaca sing dadi ratu, ora wurung ora bakal ana adil. Mung buru butuhe dhewe. Nyekel kendali ning pamrentahan Pringgodani, ora wurung mung dikendhaleni karo Pandhawa. Ora sudi. Kowe kudu eling. Biyen mula wong Pandhawa kuwi dadi mungsuh wong Pringgodani. Obong. Yo. Salang tunjang rebo ducung para kawula ingkang ora weruh kentheng kimpule ora ngerti pojok plerete rabet ruhara sak nggon-nggon sulahe kaya gabah dening teri apoyang payingal ekontreng kantringan kathah ingkang samya nyebal saking pernatan miwah angger-angger dumuk kono dumuk kene ora ana kang kena kanggo panutan jibrek bebeke ngalih sangya para Pandhawa mulat kawontenan kang mangkono wautuh ban kadhe kang mapananing glagah tinunu ingkang mapaning kasatriyan glagah tinunu kaya kagok sulahe Ngaglah lenggah ngedangkan sila tumpang nenggih menika tawarnane Sang Brajadanta bias pulatane hanggeget waja angkerot-kerot tebah jaja hatampel wentis pandirangan netrane galigapan daten jenjem lenggahe apa to darunane kang mangkono labet gidho ing penggalih sinten to ingkang mungguing ayun tuhu menika warangka nata negari Ngastina nenggih Sang Rekyana Patih Harya Suman ya Rekyana Patih Harya Sakuni radi wonten anglong ngalih sawetawis dupi wis watara lama Rekyana Patih Harya Suman lenggah ana ngarsanira
ning angin kuntur akraning arga kura kagiri-giri ong Horeg bumi prakem pita padula mangamba-amba Ulatala kula ngaturaken ageng ing panuwuning kang tanpa upami Kyai Patih Haryo Suman kepareng lenggah sawetawis wanci wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu. Inggih. Semanten ugi ciptaning manah kula. Anggen kula kraos mapan wonten ing Glagah Tinunu ugi mundi dawuhipun sinuwun ngastina supados paring pangestu. Menapa ingkang dados lekas jengandika Raden Brajadenta ngaturaken panuwun awit kula ngertos sejatosipun ingkang leres menika jengandika Raden Brajadenta mesthenipun keprabu negari Pringgondani menika dados kagungan paduka mboten dados gadahanipun tedhak turas Pandhawa mula saking menika menawi jengandika tumunten balela mbanggel beguguk ngutawaton bondan tanpa ratu dhateng panguwas Pringgondani menika leres mboten klintu awit ingkang lepat menika ugi ingkang Raka Dewi Arimbi piyambak ingkang teluk sumuyut wonten pepadaning para Pandhawa mila perkawis menika sinuwun negari Ngastina anak Angger Prabu Duryudana kepareng badhe hanjangkung sedaya lekas paduka Raden Brajadenta menawi to ngantos mbetahaken wadyabala 7 bala gelar badhe kula sugata saking negari Ngastina menapa dene Bandha Brana Picis kinarya adeg-adeg Kadipaten Glagah Tinunu ngrebat panguwaos negari Pringgondani sinuwun Prabu Jaka Pitana tansah sumadya Bandha donya negari Ngastina dipun dudukana kados siti dipun tawuha kados toya seganten boten badhe wonten asatipun kenthonging palwapindha wangsiting kakung karagan anjrah sabdaning sata kaluruk asauran samono panmeh rahina mega kang katon sumirat wetan kena soroting haruna nil netraning
sarirapu awit pasakali wacabe kasabita lo juri aku kang suwan ana kesawu lho kakang Brojo Dejo. Iya kala Bendana padha becik satekamu di. Ya pekestune si kakang rahayu lakuku. Bektiku katula ya Kang. Ya tak tampa gawe gedhe ning atiku. Raden kala Bendana padha raharja. Lho patih sengkuni tek nek kene. Iya aku nang kene wis sawetara wektu. Ya. Atuk pamujimu patih sengkuni rahayu lakuku. Ana parigawe apa-apa sangka karepmu dhewe. Apa pancen ana sambung rapete kelawan Gatotkaca? Sik ya Kang, sabar dhisik. Kene, aku iki mung ngaweh kabar nek Gatotkaca wis madheg dadi Prabu Anom sedhela meneh bakal diwisuda dadi Ratu Pringgodani. Aku wis krungu. Nek wis krungu kira apa Kakang Brododento kok blas ora tau ketok. Kowe ngerti. Perkara iki wis tak jarak. Pancen aku mau ngumpul para kadang. Lho. Sebabe Moko kudune Kakang Brododento kuwi seneng. Mergo anake Kakang Mbok Arimbi ya Mbak Yu Arimbi iki sing bakal nyekel panguwasa negara Pringgodani. Ya mergo anak saka Kakang Mbok Arimbi kuwi sing dadekke pinggeting atiku. Kuwi turun saka Werkudara. Nadyan anak lanang nanging kuwi taler wadon. Ora duwe wenang apa-apa tumrap negara Pringgodani. Kala Bendana mripatmu weruh kadang Braja isih padha iwana pating plorok. Dulur-dulurku isih meger-meger tur padha sembada. Urute wis cetha, gaweane wis nyata, kabeh padha sawega ngangkat derajat. Ning ya kene Kakang Mbok Dewi Arimbi malah percaya menyang bocah lanang sing ngarane Gatotkaca. Sik ya. Nek Pringgodani iki mengko dicekel karo Kadang Brojo iki ora bakal ana owah-owahan. Ngono. Jamane iki wis dudu jaman Brojo. Bocah enom sing pinter lan wasis pupune kudu wacine diwenehi kalodhangan nyekel negara. Apa nek negara dicekel karo wong nom mesti dadi becik. Nek nom-nomane liyane Gatotkaca aku ora percaya. Ning nek nom-nomane Gatotkaca, wong sing wis gedhe lelabuhane mesti akeh becike. Malah sing tau dilabuhi ku ora mung negara Pringgodani, malah wis tau dijago dening dewa. Ngene ku ora? Mergo tau diugung Gatotkaca gembelo gegeden sirah arep pamer kasekten. Pinter jara langit setya kaya ngapa yen to patrape nerak angger-angger. Luwih-luwih sing diterak angger-angger kraton Pringgodani. Dulur Pringgodani taler lanang sing duwe wenang nyekel panguwasa kuwi aku. Luwih-luwih negara diwenehke menyang Gatotkaca kuwi wis nyimpang saka angger-angger kraton. Ngerti? Alah, Kak, ngene ya, Kak. Apa kowe lali welinge Kakang Arimba biyen nalika arep mati? Jaman pungkasane lakon babat Wonomarta biyen. Negara dipasrahke menyang Kakang Mbok Arimbi malah meling nek duwe anak lanang sing metu tedhak turune saka Werkudara. Kuwi wenang dadi Ratu Pringgodani. Apa kowe lali? Gagas guneme wong wis mati.
Wong wis mati, ora ana sambung rapete sing digagas sing isih urip. Aku ora lila yen to negara diperintah dening turun mungsuh. Aku ora bakal percaya menyang lahir batine Gatotkaca. Nek negara Pringgondani iki dicekel dening buta. Negara iki nek diperintah karo buta, sak apik-apike buta kuwi buteng betah kaliaya. Punggawane kabeh ora bakal bisa manunggal karo para kawulane, mung buru butuhe dhewe. Sing tak kuwatirake mengko nek padha laku cidra, nek wis babi wuta tuwindake terus dadine kawula sing padha sengsara ngono. Mergo nek kanthi buta-buta iki engko padha nyekel pamerintahan Pringgondani. Sing ana dhuwur keceh bondo, sing ana tengah omahe padha lima. Sing padha mbela wong salah melu mulya. Nek do diurus watone mung padha sulaya. Kuwi aku sing ora cocok, ora cunduk, ora rujuk, Kakang. Raden Kala Bendana. Apa sing kuwi? Lho kok sik ta. Sampeyan kuwi dulure Raden Brajadenta. Ning kena ngapa kok malah semune mbelani Gatotkaca? Lho, iki perkara negara Pringgondani. Aku bela sapa-sapa? Kena. Brajadenta kuwi kakangku, Gatotkaca kuwi ponakku. Lah kok kowe melu karo ruwus? Kowe kok ngriwuk kempul? Baru sidak. Nonyol-nonyol kaya tutup gendul. Kowe iki wong endi? Ni. Kowe kok cenakane kene iki kowe wong endi? Aku duwe wenang. Ngerti ya? Nadyan Patih Sengkuni kuwi Patih Ngastina nanging aku duwe wenang. Sesambungan karo negara ngendi wae. Negara Ngastina kuwi negara sing kuncara, negara sing kondang. Kondang eleke. Negara ora bejaji. Nyatane akeh ratu tetelukane. Teluk ora mergo diungkuli kautaman, ning teluk mergo digepuk perang. Kala Bendana. Kaya aja ngluputke sapa-sapa. Kandha karo Gatotkaca. Wisudan Ratu Pringgondani ora kena diteruske. Yen Gatotkaca wani lanyo-lanyo nglungguhi dampar Pringgondani mungsuhe Brajadenta. Aja mentap lir kinetap. Oh kaya sinipi. Jaja bang mawingo-wingo. Kumedhot padoning lati. Kang. Kowe kok ngono, Kang? Atos kaya watu. Aku iki mung pamrih rahayune lho, Kang. Elinga ya, Kang. Nek kowe ora dombali apa sing dadi lekase ponakmu Gatotkaca, iki mengko ora wurung kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Grojok ya men, nangis ya men. Yen jaluk rahayu Gatotkaca kon mrene. Kon nyembah dlamak aku. Lah kok ngono kowe? Layak to layak. Awale gebrebek kowe. Kowe biyen ora tau duwe sifat kaya mengkono, lah kok dadi aku ngerti. Kowe ngingu Patih Sengkuni nek kene sing marake cilaka. Setan.
mboten sisah kendhing manah nggih. Mboten. Tekad kula sampun bako kados Gunung Waja. Bagus nggih niku sing kula jaluk. Wonten menapa paman Kartamarma? Kula cekelen buta gemblung kala bendana bandanen ngestaken dawuh. Sambato buta edan anggepe apa ngreweteh karo Paman Arya Sengkuni. Wow, Karta merema. Karta kuwi sugih merem kuwi uthil. Sugihe dienggo dhewe. Sugihe mbok gagyak dhewe tanpa dana triyah. Cangkem elek. Antarja, Ger. Matur nuwun ya, Ger. Minggir, Paman. Wah, parat Antarja. Anggep apa wa Kartamarma? Wah, ora minggat juwing batangmu kowe sing lunga. Minggir iki Jayadrata. Tandya bala Pandhawa miyuk gumulung mangungsir ring sada Kurawa. Engger cukup semene nggonmu gelut paringipun Paman. Kowe barisa pendhem luwih dhisik nanging aja bali menyang Astina paringipun. Nek dadi dredah
upama ta Braja Denta mati ya Bathi, Gatotkaca mati saya Bathi. Punapa to mirah ingsun prihatin waspagung mijil. Oh nggih. Aja rejo kula paman. Abot sanggane Adi Mulanang iki nggih. Ih kados pundi to paman? Ning aja cilik ati ya nggih. Iki dadi pandhagaring laku utama.